Anakku sing bagus dewe Pak Panji ki ya ora maido nek. Heeh. Ki nekake kanca-kanca arepa musik gure saka Karanganyar komplit. Wong ya piyayi sugih kok terus. Pak Panji ki sejene kitanan kuwi uga peresmian dalem. Oh, ngono. Daleme Pak Panji sing gagahe kaya ngene iki. Iya. Ya, apa mengenai dewe ki slup-slupan. Slup-slupan. Ya, alhamdulillah. Nek nggonamu slup-slupan. Heeh. Aku nek arek cis-cisan. Cis-cisan. Besok pinter sekolahe. Pak Panji ki kajaba pengusaha. Ning ya petani sing sukses. Oh oh oh. Oh. Kok kowe apal to, Gong? Apal wong sawahe semono ambane ngono. Yen wis bisa nyambut gawe omong ketubruk apa wis kenal apa wis pirsa Pak Panji sing digawe isih. Lho ge sing ngapal ya genah aku. Baik gandane apa? Wis ngerti. Ngerti. Pak Panji iki sing ndi? Oh, sing ngendi? Sing ngendi? Nggih. Aturaken wilujeng siang Pak Panji. Pak Panji. Ibu Siti. Nggih. Pak Panji, Ibu Siti. Endi ya? Pak Panji. Sing ngendi? Sing siang. Ora nek sing mantuk iki totok ra mudeng iki yo. Yen wis bisa nyambut gawe. Kok nek nyoteng kene munggah lho Mbak, oh ketok aku nang ngisor kene tok. Mbak sikile ireng, Mbak. Kaya jahe gepuk drijine tenan. Anu, syutingan kene Mbak, engko gedhekno engko sing medhok tak gedheke dhewe ya. Kudu mlaku sak benari. Sowan ora ijen komplit saka etanan. Heeh. Kanca-kanca Ardani. Video syuting Ardani. Iki digiarke langsung streaming ya, Mas. Live streaming. Live streaming lumantar Ardani TV. Ya. Oh, gak enak sinyal jare. Pertumu opo? Hei. Gantine domino yang padang. Gonku ki lho dari kertuku. Apa-apa? BPJS. Kok ya eneng kok. Lagunya Yun Handen di gudang di Alip. Oh di Alip seiki bucai bagus. Aku pindah kene weng kok kene silir kok. Iya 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 di Alip. Di Alip ki genah bagus. Iya. Gagah. Itu karo Arif. Di Alip kok iki Arif ya beda ya bener. Oh alah cah nomor kok kan rokok gigis untuk Cuk. Wah lah mau sak nyanyi kok rebutan. Awak dhewe iki padha leprei sesasi merongos ya. Ora usah royo. Kukung disoting. Aku kok kowe to, Den? Ya ndang kono. Aku bacot mangap kowe iki ya melu mangap. Alah malah kowe. Cuk meneng ngger anakku. Aja pijet. Rangis wae anakku sing bagus dewe besok pinter sekolah zaman anakku sing pancen tak.
aku ki kelingan. Yeah. Wingi aku ayo bar nyunati anakku. Ageng. Ageng sing anakku sing cilik kae. Iya. Yeah. Tak sunatke, mari sunat terus adus kali karo kanca-kancane. Anakmu adus kali karo kancane. Cah cilik-cilik nek adus kali lah udah kabeh. Iya, wong cah cilik-cilik. Anakku dinyek kancane. Piye? Nek sunatmu gak dadi kuwi, sunatku gak dadi kuwi. Wah, anakku terus nangis. Walah. Nangis gulung teko ngomah tak tekoki ngopo le nangis. Omongi kancaku sunatku gak dadi pak. Sunat kok rada. Aku yang ngomong sunat iki wis ngono kuwi aku. Oh. Terus menang anakmu. Menang piye malah ngeyel. Jek nangis. Nek kok ngono kuwi ngene bapak kok ngopo? Lho lho. Lah kok bojoku ki yang ora genah. Piye? Nyedak aku. Mbok didudohi timbang nangis bocah ngono. Lah terus akhire tak didudohi. Ah bareng tak didudohi anakku ngeyel. Ngeyel. Ngene bapak jenggoten kok. Wapuk sisano. Jenggoten. Gila bisa gawe gawe bisa ingin sampun keparang katun saking keluarga geng Bopo Panji wilujeng rapi kasugatan menopeng keng dibun keresaaken yeah. Yeah. Bisa gawe maremengan
Ya ramah itu wong ya pengendang iki. Bill up. Pengendang bill up dadi tanpa leren. Leren prene. Petro, iki waktu wis meh adzan salat zuhur, aku karo panjenengan istirahat sejenak.